Rekod jadi Bapak Salimin bersama ya, Yu Rukun Santoso. Ada lali janjinya. Ya ya yo, ya ya yo. Karek goyang. Asik. Kowe ngajak Pak ning tawang mangu. Nganti lengser ser ngene. Yo. Kono kene aku nunggu kowe. Bengawan Solo. Mangkel aku. Jiwang, jiwang. Aku teko gawa sinden loro. Oh, apa ya? Heeh. Oh iya, gone lemu-lemu sama-sama ya. Santai wae aman. Aku Cina kok. Janjane aku wis ngerti. Kowe saja Saja nyupiani atiku kusuk jono. Kowe kencan karo wong wedok liya. bersama Yu Rukun Santoso. Fajar Audio. Goyang, yuk. Dina minggu sing tak tunggu. Asik. Kowe ngajak ning tawang mangu. Ya yo, ya yo. Nganti lingsir ser ngene. Ono kene aku nunggu kowe. Bengawan Solo. Ayo goyang. Tak SMS rambah Goyang, ya. lebih. Asik. Yen tak telepon malah kok pateni. Mangkel aku Yo. yen kepeduk pastine tak jiwel lali janjine kandhane alasane mangkelake apa sampean wis ninggal ora tinggal kowe ora teko lunga karo sapa janjane kowe wis ngerti kelak
karo rondo liya ki sing Pundi?